suruh munyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Evina suruh munyuk. Baik teman-teman, iki mau bareng anu guys. Bareng wangi apa nopo iki lho guys, piring ngene Mbah Dames. Wala, aku lagi teko emang aku menganu guys gosok sik soalnya apa gosokanku wis 3 hari lagi tak gosok baranu mang esok gosok rono jam 8:30 kurang sego nih mateng langsung sarapan ya emang dulu sego kok kero kak situ tuh sadang baratang kok ngetonggo nih Mak Jamis sepi je anak saya gong kotor ini moro jadi emang timonnya soal gosok aku mau temu kalau gosok ini tak akan diparing ini guys lo Mbah Dames sih tiga iwong tapi malah juga no emang mek timun kan mek timun iki guys. Oh ini ada jajan ini piye susu pia Bali iki guys. Terus diparingi teh, terus paringi ini gendis ya 1 kilo. Wah, terima kasih ya. Wah guys, yang ewo Mbah Dames malah pada semua. Emang kayak kan aku tuku sabun. Kalau sudah sudah tak kayak nama ngok. Tak tampani pemirsa kan aku tuku sabun. Saya kira cing tak sudah nol. Kau dalam keran rapodo yuk kok. Ini gue Mbak Lipa satu Mbak Cing satu gue tuku sabun. Oh, berarti kayak gitu loh ke wow. Nah aku menengah rahasia. Aku satu. Cuma aku banyu pemirsa. Enak kalau tuku banyu Pak E. Aku sudah loh. Aku satu, encing satu, encing cek layar dulure. Nganu gak ono. Adik itu lah kok mbak wis yo wis anu ngono tak. Adik itu lah kok mbak. Adik e to. Sing enek. Sing enek mboke. Mboke Tun. Oh, sing enek mboke. Mboke Judi. Iki ya teman-teman. Oh, berarti Mbak Amang ning kono. Kabeh ning kono. Tiwas aku pembayar alisan. Iki gene cing tak ambok sing sisan kok didarani ngono. Ini sama. Terus gula sama ini. Iki ini kayak enak gede sih. Kibak bos yang ngantuk mbak Dewi ya. Kak Roman. Iki piye ngono? Iki yang belum piye? Yontur saya lo. Saya yang kene ngono guys. Ya terima kasih Mbah Dames ya. Ini wangi malah wis dikai konten, malah dikai nggo tuku sabun, cek dikai ngenean guys. Pokoknya terima kasih. Mumpung korupsinya lancar, sehat, panjang umur. Rumah terus Gusti Allah sing bales. Oke teman-teman, dan ini punya Mak nih, ada ini terus ini ya makan sapi ini mau tak bawa ke rumah ini sesok masaknya apa yang maring ini loh guys sing wong sing maring ini gendis rambean sing kek-kek pokoknya yuk yo. Oh gak soalnya dia nyopo iwut bareng-bareng ini tadi ini kiyo gak nganu kok bakal tak menoncing deh pulang ya teman-teman. Oke terima kasih Mbak Dames ya, paling kok dari jam 10 pulang. Oh iya bukan pe jalan untuk kasen merah kon lurus merah ayai gak usah ben ayah omong mau wes to ayah boyak nih bu pegok aku betul deh. Darak ketiba lah kowe. Yo mendek sih, aku mendek. Nah ya. Wong urip e ya yo iki teman-teman. Yo wes aku tak rono sik, guys. Oke, guys. Tak potek. Siapa nyeteng kowe iki lho sok pe, Bu, Bu. PD meneh, Mbok. Lho, aku pengen terang ngeling. Ntar orang kerencing yes, amanah itu harus segera disampaikan kalau nggak disampaikan liur nanti ya. Cing kok bawa-bawa deh? Masa iya? Penggawaan umpang. Terus guys, bawa apa gampang lagi. Bawa. Cing, amana cing? Aku entok. Entok. Entok cece. Ndang rene mama kayak iya nan. Ulah pengen kenal nan mergo dulu. Undang ini modelnya keluar masuk.
Iki ati kembah dame. Tapi iki gak uman piye ne? Piye susu? Piye susu koyo sing kuning iki lho awak iki. Piye susu nek gas, gas, gas kadani kok bakal tau cek ya kok iki. Tapi dari bahasa Inggris. Duh. Wah, kejejak jalan-jalan gimbal gelemi. Wah, bosek banget. Anak ngalung. Ki karo dikasih ini Mbak Dame satu, wis siji aku siji. Iya kok kabeh kok dikeki kok. Makasih ya Mbak Dame, ya Allah lemat terus kok manut. Makasih banyak. Ndak unboxing pemirsa Genrok emang bertak unboxing kok ndang darani Mbak Lipah mengurangi ajar aku kok. Aduh. Lipah neng. Kayak ile ya, apa mamas ki lho, mbok tak kayak tempe, guys. Krupuk tempe, krupuk tempe. Krupuk tempe maksud e. Kok tempe. Terus teh. Nggo dok lopak gogot. Iya. Oh, ada kopi, godok teh ya. Ande gendis. Makasih banyak pokoknya Mbak Dames ya, lemah teles. Ayo. Ayo ngendi? Ini aku tuh kopi tuh. Gaya. Nanti mama kayak ile itu. Aku mah ngene, mulai ngelayat. Sakit tak tutupan, aku ngono mbok mbire tutupan. Sambiro. Lah aku cek ning kono. Oh, mbek. Noto-noto, terus piring-piring anu. Soalnya aku ngelayat tapi oh, yo dikoleki. Ngelayat aku. Gak mesti ngene. Iki sing gek nek sapa iki? Anu, Fitri bah, wonge ngelayat tak ngono tak siap wonge aku. Yo. Sedang kok malah nginget di kono ae. Sedang. Ya Allah, Dut. Kira Bu em tak kayak ya aku rambut kayak iya, Dut. Ya wis nyah, nyah pek kowe kira nyah grepe, grepe. Heh, grepe iki lho. Oh, tipeni be awas. Gak ngono ndek. Gak mut. Nah, saiki Adik. Mas aku kowe mang. Aku ndek. Terus sing jambe mu. Aku. Oh ya Allah Gusti, ya dong kowe iki tangine mawan-awan cah. Aku nek isuk iki ya, kok pasar iki wis ewut kok e. Manis guys meri piyu mang. Makasih ya lek ngempi aku. Mbokan iki kena obah kon ya. Lah kan manis. Aku ya mati aku dhewe iki lho guys, manis. Iki pelem Pak Gugut kuwi ya. Tuku. Iya ngono lho cing kok aja. Mbok ngurung ae aja iki ya. Pak ku apa? Kok pokoknya nek ilang kok anu awakmu pokoke mbek ripaki. Ripaki ra nek nomah tok mbek ripaki. Dadi ngene ngene iki. Piye? Iya, tak omongi. Pak Pepe ning jeruk. Apa ning jeruk? Gak percaya nek Pak Inek iku nganumu. Nek peleme. Ya berarti nek ilang awakmu ya urip piye? Dereng bunyi. Wedi ngi permen tak kei mama, kulit. Sensitif, Pak. Iya, cicit-cicit. Kayak mbek baturi iman. Wah, apa gue jajan enggak kok gak ono sego. Ora mau, kuwi kan dia harus ya gue sak renteng le. Sini. Tutup lawangan engko mak bu mape tak jak ning jalan-jalan nanti. Oh, wei. Elo guys. Pak, pak, kowe iki nyidam opo ndek kaya anakmu delok. Wah, ngono nyidam. Apa? Dawet ora ketur. Ora keturutan bener. Dawet marah ruwet iki piye le, Pak? Pak iki. Oh ayo lagi. Mesti kau damangan kok jumbo irus. Apa tak masih sana buat tanganku? Duh, kau damangan saya. Oh no loh guys. Oh dan tak. Mau gak beri sarapan? Aku ini esok besok. Mau ambil. Oh mah aku sarapan pipi dulu. Tapi aku, lah aku, anu, lah aku mbak nyambeli dewi. Tapi jangan tak tahu aku. Eh, aku itu jangan cuma. Pera, besok sarapan yang bahasa minyak. Ya aku ra para mung idul terus bar kuwi terus aku terus nang ngene Mbah Damir sejak dikeki digoreng sego. Heeh. Aku wajan terus domongan kabeh. Kayak pino pengen. Duh, ya wis mulai. Wis salah tas kok wong iki. Hei. Iki kayak sen. Kok pino ya Allah kena no. Astagfirullahalazim. Ubah, ubah, ubah belum 5 menit cepet. Jupuk sik kuwi. Iki sik, iki sik. Ceplok ini marah-marahin nanti kue lo marahin dan salin Zen salin kayak ini mas no tidak mau nggak udah kalau cengit mentok Zen terakhir aku buah anak esok kalau kamu main ya bang mak neng rumah neng rumah neng rumah neng cuci ini kakek cuci ya lah terus semangat aku tak lalu ya ini aku les kaplok sih contoh sama rek-rek
Ben, kowe titeni nek gak kena anu kowe, tenang. Wes kowe ndak mulih bar ki jerus dulu tok. Petalah jam piro? Dene paling apa nang gedang gede paling ya. Kowe pedus salah ya. Iya lagi lewat ayam ambek bundul. Oh. Heh, Bu. Walah cing-cing dan nang mana sih iki kok. Heh, Bu. Wes tak kok jam ayam mulih malah mulih ngono kok malah. Dut kayak iya, dut mama, dut ya Allah, dut pelit kan. Bu Uma tak kayak uang cah. Itu lo ngerti. Ma. Jajanem nek ribu. Tak review no jajanem delok le. Memang nek tuku nek ndi? Lah kan di. Oh dikasih bu guru. Guru nem teh apian eh. Oh, kroyokan. Lah pen tak ti. Pen tak akeh. Tegar ditari. Delok jajal kuwi apa kuwi? Ngono kuwi apa jenenge delok mama? Jenenge ngono kuwi apa? Iki lho tak syuting. Jenenge apa? Untune ra enak dideloki mama. Iki jenenge es Kiko, guys, delok. Walah ya aku jaluk. Harum lagi. Keras. Mantap. Apa Mbah? Iya lah Mbah, kan kena banyu, yo ndut yo. Tak caplokno baju ini Mbak Mama. Tenang nih Bul. Ais bareng mah yo ngono bancaan. Rayaan jajan. Terus lek lo Mbah, bareng Mbah. Kok tak tawakno gini wong tak tawakno. Gene kalonci. Celing mot. Kelo. Delok guys. Pelem deke tuku Mbah ki mang. Pira sing ki mang pelem siji pira iki? Siji 2500 berarti 715. Iya. 715.000. Duh, kae mang sapa iki, Mbah? Aku ndang wong jo, wong sapean ketoke lho. Mbah Rom tak tawani, Cing. Gone uang kok ditawani. Mbah, ya aku ngomong ngene. Mbah, biasane pijel aja. Ora aku ngene, Mbah, pelem Mbah ngene wong iki Mbah tek tak tawakno aku ngono ya, Mbah. Gak popo, kan kuwe sing duwe ya, Mbah ya. Lah aku gak sing duwe, Cing. Kok tawa-tawa ki engko pemirsa ngene. Mbak, Mbak Ripa, kowe iki ki gede wong atek mbok tawakno aku kok. Malah le duitmu aki mentek to mama piro kuwi kabeh ya, Allah. Tapi ki Mas bunga anu wayahe wis mateng iki. Mama so tengok ya iso. Sekali ngene. Mas ngene lho. Wes, sekali lho ya. Andek mundur, Mama engko kok. Aku nang tuku 1000 sih tok. Meri piyu duwe sing ndut kok akeh meneng ndut ndut. Heeh. Wah, lah ngeri cing. Kon di cing. Kamane doke iki sing anyar. Dok iki Jambi. Oh, kok tok itu en Jambi. Itu. Itu. Kedang-kedang ya itu yo. Ibu ibu. Duk duk duke wakas dibe nok kowe kabeh. Kak. Semangatnya aku yo. 10 15 20 ya, Dut. 22 20. Andik mundur, Bu mung ketokno, andik mundur. 4. Kowe ketokno lah. Ya, terus terus terus. Satu-satu. Terus tak panganin tak kacang pringkil. Kae ndek iki putune mrene ya Bang Denani. Heeh. 0 4 mo. Mateng dulu. 30. Eh. Mung ketok, mung ketok. Ketok. Yo aja goyang-goyang to, Le. Iki main goyang ae. Eh, kok pemirsa anu, duwe mtipek pemirsa nek kowe goyang-goyang. Aja goyang-goyang. Kan pinter sih. Sesuk dadi ngene nek mama syuting. Dut, mama syuting, dut. Kamu kan pinter, Mas, dulu gong pulang. Tapi galak. Gila kok kaya aku nek trek ya dudu. Galak. Trek iki kaya aku. Wah. Tak cok. Ngoten nang bejo. Melayu. Masa iya. Mek dhewe. Dene wis mudeng, tuku pira duwe pirae mudeng ya, Mbak ya. Tak pucuk 3,5 iki mudeng 2000. Eh, sing kro sing walah anake anak mendapatkan kekayaan 20 30 40 50 46 46 47, 48, 49, kurang 500. Dulu, saya buat syuting siapa?
Ya kopior cing anakem ya waduh ada. Lah yo poh kuwi yo gedhe ya. Tak sampeno yo, terima kasih ya. Padha me. Makasih buat kamu juga. Ya Allah aku ya Allah bungsen. Alah padu de dek kelas gas glowing aku pak. Ora, kayak aku wis ada sidang. Aku ki cuman jane ki ngene. Eh apa nih gini anu cah ama cah bayar arisan aku ngono sing mbokku ngene lah malo ning kono wong ngelacak mosok mbok apa dulur iya lah ngono mboke sapa dulure Juli mboke Juli apa ya wis pemirsa kemana ada di keseruan ya jangan lupa klik komen dan subscribe buat selalu di share sebanyak banyak ini lah bayar arisan aku lali iklan dan subscribe dan terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye hae hae ya dadah.